Ku pamit karipto dening Rio Mataram. Ibu Tugasuk dan kemelit kaya mutiara ing aku tansah kalingan ing dalan sepacak sing saben dina dak liwati. Budal lan mulih sekolah iki. Ibu ngungkapake aku kanthi paningal wening lan asih. Yer utala utinganmu kanggo sangu besok. Ibu mung bisa nyangoni pangestu. Dadi si pamit angles asane ati pening lan asih hanyawang ibu ndak enggo sangu tapi tina-tinaku kanthi semangat jroning batin sana ibu bakal tak wujude kanthi tulus lan bekti. Ibu ra bakal dituhut